semelah kersaning Gusti Allah la qola wala quwata illa billah ngasadu ngalang ilaha illallah wa sadu anna Muhammad Rasulullah candak bathuke padha jane cup si jabang bayi kedadiane sangka banyu peli meneng sangka kersaning Gusti sirna sira perkara kang ana jiwa raga sira sirna kelawan takdire sing kuwasa la khala wala quwata illa billahil ngaliyil ngadzim tangane dijaluk semprot niat ingsun gua olone si bocah sirna kersaning Gusti Allah disedot jempole jaluk neh disedot niat ingsun gua ala sangkalaning bocah sirna sangka kersaning Gusti Allah maku nyang ngarep diidoke niat gua ingsun sangkalaning bocah lakola wala quwata illa billah duh nglinting urung rampung bocah wis meneng dening awake dhewe sing krasa enak kepenak diarani nikmat awake dhewe ten mriki pinaringan panjang umur slamet enak kepenak pinaringan nikmat berarti awake dhewe digrojoke nikmat sangka ngersanipun Gusti Allah pramila awake dhewe duwe hak matur nuwun karo Gusti Allah lah matur nuwune piye matur nuwun secara syariat bikaul kelawan ucapan alhamdulillah contone teko kene senden deglek udut enak mboten alhamdulillah teko kene untuk snack dipangan krasa enak berarti alhamdulillah maune keju wong wis awe dik mang terus anyak sedilojor krasa penak alhamdulillah ning dilojormu ki tutup ana wong sikilmu mlethek-mlethek kaya niku kok mbok pamerne Alhamdulillah syukur alhamdulillah langkung syukure awake dhewe diparingi ganggas ku pokok Bu ora ndek dhuwit gak apa-apa sing penting ganggas waras omahe rong apik ora apa-apa hasile rong akeh ora apa-apa sing penting ganggas waras niku pokok pertama Pak awake dhewe niku pokok pertama sing disyukuri niku ganggas waras awake dhewe ngeten lak ganggas to nggih lah sebab waras ya teko kene niku lah mbok arep pangkat akeh duwite mlumpuk nek ora ganggas ya entek wedhus ya didol go golek ganggas kados jenengan nek lara niku nek golek duit rono golek duit rene digo golek ganggas pramila ten mriki pinaringan ganggas alhamdulillah tur ya diparingi waras lho peneng sing ganggas ora waras eneng sing turut dalan kae ganggas teko terminal teko pasar ning ora waras oh nggih matur suwun iki dek mejane ombo meneh kowe ning isine ora ngono gedene nang ora neng nggih pinaringan ganggas waras lah ganggas niku hubungane kalih raga waras niku hubungane karo jiwa awake dhewe dikeki ganggas pramila ganggas kudu nglakoni perkara becik contone ngaji pengajian salat zikiran nglakoni perkara becik iku buktine syukur yaiku diparingi ganggas diparingi waras awake dhewe pemikirane kudu sing becik maksudnya napa warase awake dhewe kanggo nutur-nutur marang Gusti Allah tafakur mikir-mikir ayate Gusti Allah mugi-mugi panjenengan tetep dados golonganipun tiyang ingkang ahli syukur amin amin ya robbal alamin sampun kathah wau ugi waosan sholawat pangajab kula lan panjenengan netepi agami Islam dipun daku umatipun Kanjeng Nabi awake dhewe mlumpuk niki napa to gen dadi golongane umate Kanjeng Nabi gen didaku jenengan piantun pundi Indonesia apa Amerika Indonesia iso didaku wong Indonesia nek duwe kakak karo
KTP lawake dhewe wong Islam gen didaku umate Kanjeng Nabi ya kudu nglakoni perintahe Kanjeng Nabi khususé salat zakat poso wonten nika syahadat sing nomor 1. Dadi awake dhewe gen didaku dadi umate Kanjeng Nabi. Bismillah. Mugi-mugi panjenengan dalasan kula wonten mriki didaku dados umatipun Kanjeng Nabi pikantuk syafaat ing dalu niki ngantos benjang langkung-langkung dinten akhir. Amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillah sholawat pun. Pengajian umum ruahan garing doa bersama keluarga besar Masjid Darussalam Banyudono Mojodoyong Kedak keling-lingan kursi. Berarti wonten mriki panjenengan makempal sesarengan kula kapurih wonten mriki eling lan ngelingke bahas masalah pengajian ruwahan utawa doa bersama. Alhamdulillah sholawat kula cekakne sebab niki mengke bahasane suwe. Keneng apa kok bahasane niki mengke suwe sebab wedang kopi sadegane wis teko kene. Alhamdulillah. Yo entek pinggo. Nggih, matur nuwun. Wis pun komplit. Teh. Kopi. Gelas kotong. Degan. Larutan Pokari Sweet sedotane loro udut. Alhamdulillah nggih niki saderenge niki penake kula ten mriki napa ten mriki mriki mawon nggih tengah yo sak senengku to ditatakan nggih ten mriki pun menten mawon mboten apa-apa nggih. Niki saderengipun kula matur masalah niki wau lha moro-moro sak bedundut teko sampeyan gedene kaya. Dadi aku ya tak bahas iki sik. Jenengan nggih dugi mriki. Kula nggih dugi mriki gur jenengan dhisik aku keri ning bagiane akeh. Lho. Sing bedake napa ten mriki coba? Jenengan dahar sekul kula nggih, jenengan sare kula nggih. Jenengan merdamel kula nggih. Sing beda niku napa? Tangan ya padha, lambe ya padha. Lambene jenengan kan gak payu nek lambeku payu. Niku napa? Sirah ya padha, sikil ya padha. Sing bedake niku napa? Isine. Napa? Isine jiwa kuwi lho. Jenengan ten mriki kalih kula sami manungsa padha kawulane Gusti Allah ning bagihane akeh dhewe sebab dibagi akeh dhewe kula ketatrapan saking Gusti Allah dititipi ngilmu sekedhik sing sak sithike reneng masalah agama sing singgo jenengan mulyane kula benere go entuk wedang putih aku entuk wedang kopi teh degan karo pokari. Sing bedoke napa? Isine jiwa. Lho napa nek wis tuwa niku mesti genah pintere? Belum tentu. Napa sing mesti bodhone? Belum tentu. Gusti Allah nemplekke ilmu agama marang sapa wae. Belum tentu sing tuwa pinter agama, belum tentu sing enom bodho agama. Sing mriki sing bedake jiwa. Umpama bapak-bapak iku dhisik gelem mondok, gelem sinau agama, atuh sing entuk degan karo kopi jenengan. Gandeng jenengan niku dhisike gur sinaune remi, domino, ceki ngono kuwi pramila bagihane gur banyu putih. Sing bedake isi ten mriki. Lah mulyane menungso niku mengke garek isine. Lah riyen nggih ngoten wong kula yo tak direwangi rekoso Gusti Allah penemplekne ilmu. Tahun 96 97 dolan ten Kediri nderek Mbah Asmuni, nderek Mbah Sodik. Wis 2 tahun nderek meneh Mbah Yai Munawar, Mbah Wahab.
sareng-sareng sinau wonten mriku kalih Mbah Khalil almarhum, Mbah Mustofa Bisri ngono kae Rembang. Lah wong jenengan dhisik sobone ora pati nggon ngaji ngono kok. Pramila ya entuk banyu putih ya aja dadi meri. Lah nek pramila ndek anak ndek putu saiki disinani agama. Iki sing bedake isi jiwa. Nek isine ya oke sing lemu-lemu kuwi. Pengajian. Wonten mriki tembunge pengajian saka tembung barang aji. Barang aji niku barang sing mulya. Barang sing mulya disinaoni jenenge dikaji. Sebab eneng kene sing kaji ki wong akeh pramila dienengke pengajian. Berarti wonten mriki mengke nyinaoni barang aji sing hubungane karo ruwahan. Asline ruwahan niku kan wulane Saban, ning para wali nyebutke ruwahan wonten mriki diwontenke doa bersama. Hubungane napa? Wulan wonten mriki wulan Saban kok tembunge ruwah sangka tembung ruhun. Asline sangka tembung ruh. Awake dhewe setiap wulan Saban kon kelingan ruh, kon kelingan nyawa. Lah nyawane sapa? Sing dadi lantaran kedadehane awake dhewe yaiku wong tuwane. Iki awake dhewe. Kedadiane awake dhewe lak sangka wong tuwane. Lah wong tuwane wis ra ana, awake dhewe kon kelingan berarti kirim donga. Kaya sing didhawuhne wonten kitab Ruh, afdhalu ma yuhda ilal mayyiti as-shadaqatu. Utama-utamane perkara sing dihadiahke marang wong mati kuwi sedekah. Nomor loro wa qiraatul Quran lan wacan Al-Qur'an. Wal istighfaru lahu lan ndongake marang jenazah utawa mayit. Wal hajju lahu lan ibadah haji sing ganjarane dikentunke dateng mayit. Eneng patang perkara sing diarep-arep iso keneng kanggo kirim donga. Mungkin nek wonten dawuh Kanjeng Nabi teng Sayyidina Ali, ya Ali tasaddaq ala mautakum fa innallaha qad wakala yahmiluna ilaihi. Ngoten niku. Nek dawuh, lah kowe gak gelem sinau. Luwe-luwe malah zaman saiki jare wong mati iki ya wis mati, rasa dadak didongake. Mati wis mati. Oh, lah kowe ora ngrasakne kok. Lho nggih lho, ampun sembrono lho jenengan. Awake dhewe niki dibimbing dening Kanjeng Nabi, asline wong mati kuwi jek urip, gur awake dhewe ora ngerti. Lah buktine urip ketika masuk masuk lokasi kubur Kanjeng Nabi bimbing, assalamualaikum ya ahla diyar minal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat fa insyaallahu lahiku bikum. Insya Allah aku ya bakal ketemu kowe. Berarti awake dhewe ya bakal mati niku. Lah wonten mriki kenging napa kok awake dhewe kintun donga niki mengke bahasane ya jenenge ruwan kan ya Jawa. Pramila niki mengke teko jam 1. Lah nek gak betah mulya sik ya ora apa-apa. Dan mriki kirim donga. Lah wonten mriki disebutke ya ali tasodak utawa afdhalu ma yuda ilal mayyiti sedekah. Pokok pertama awake dhewe nek kirim donga niku nggawa sedekah. Sedekah niku bahasa Arab. Bahasa Arab, basa Jawane weh, ekek, menehi, maringi. Kuwi jenenge sedekah. Pramila wonten mriki disebut ruwahan saka tembung ruhun arwahun niku para wali mangertosi kawontenan ten alam Jawa khususe wong iku ora padha kelingan karo wong tuwane. Maksude piye? Duwe bapak duwe mbah duwe buyut duwe canggah. Ngono kuwi kon neko iki wis bingung pedhot dalan. Saniki bocah-bocah niku mang tekoki, ibuke jenenge sapa, Nduk? Pariyati.
Bapak jenenge sapa? Pak Parjo. Lah mbahmu jenenge sapa? Mbah Daryo. Lah buyutmu jenenge sapa? Mbah. Ora ngerti. Pramila para wali ngerteni dawuhe Kanjeng Nabi kon ngenengke sedekah sing dikirimke wong mati. Awake dhewe gak ngerti kok. Mun kula tak tanglet canggahe jenengan ngoten enten sing ngertos. Lah nggih. Jenengan kagungan bapak ibu ngerti jenenge. Nek mbah ijek ngerti jenenge. Teko buyut kuwi lho kadang wis ora ngerti. Pramila para wali kepengin umat eneng tanah Jawa khususe wong Islam niku gen kirim donga senajan ora ngerti jenenge dienengke ruwahan niku se-Jawa ngawontenaken sedekah kanggo arwah. Pramila nek wong kondangan nate kondangan mboten? Lah iki rungokno, kowe nek gelem kondangan ku tak jlentrehke. Ini nek gak gelem kondangan menengo wae. Aja ngomong nek wong Jawa jarene salah, aja ngomong nek Jawa jare kleru, aja ngomong jare nek Jawa iku musyrik. Nek kowe gak nggawa menengo. Nek kowe gak nggunake menengo. Belum tentu sing mbok lakoni becik, belum tentu sing mbok lakoni utama, sing mbok elek-elek belum tentu elek, kadang sing mbok elek-elek malah lakon becik. Pramila Gusti Allah nurunke asa antakrahu syai'an khairul lakum wa asa tuhibbu syai'an sarul lakum. Perkara sing mbok anggap apik jebule malah elek, sing mbok anggap elek jebule malah apik. Pramila wong Islam kok ngelek-ngelek siji lan sijine berarti Islame ning wonge ning penyakite. Pun, wong Islam kok ijek seneng ngelek-ngelek ngino nacat, langkung-langkung zaman saniki kok ngafirke musyrike, berarti wong ijek ning penyakite. Gek eneng bimbingan wong alim ulama, para kiai bimbingane dadi wong Islam kok nacat ngino ngelek iki eneng kok. Bahkan wong sing ngelek kudu diapiki. Iki kula bacot kinten ruwah. Niki nek kondangan niku nyun sewu sekedhik kula cuplik. Nalika awake dhewe kirim donga para arwah wis gak roh sebute jenenge sapa. Nek mboke ngerti, pake ngerti, mbae ngerti. Leh ngujubno, leh ngikrarno. Ujub niku saka tembung ora kok pamer, saka tembung ajaba, panyuwun muga-muga diijabahi karo Gusti Allah. Nggih mang rungokne mengke lak njaluke karo Gusti Allah. Niki dintene napa sesuk? Kemis. Mesawa kaing. Nah, wulane apa? Ruwah. Dene wontenipun dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 windu sekawan wuku 3 dasa kapethik wonten ing dinten Kemis paing wulan Ruwah. Punika dipun luhuraken dipun bekteni kangge ngentun sedaya leluhur ingkang sampun sumari salebetipun kubur, leluhur ingkang tebih ingkang celak, ingkang sepuh ingkang anem, kakung estri ageng alit, ingkang kedawan sekar lan boten kedawan sekar, sedaya dipun kentun donga mugi-mugi anggenipun sumari salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun, katebihna nerakanipun, kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Nggih. Lho dungane. Lho ngene iki sing sepuh ya rong karuang nek iso. Ngono ya kemaki. Niki lek kirim donga ra arwah sing adoh cedhak tuwek enom gedhe cilik sing ketiban sekar utawa ora ketiban sekar, sing disekar utawa ora sing disekar dikentun donga. Lah sapa? Ya ahli waris awake dhewe. Lah sing ngerti sapa? Ya Gusti Allah. Contoh mawon saka Indonesia bantuan nyang Mojo, nyang Banyudana. Gur dijujukne Pak RT Banyudana entuk kabeh sebab termasuk masyarakat Banyudana. Lah nek sedaya leluhur ahli warisku berarti ahli waris kabeh wis didumi karo Gusti Allah. Niku donga. Pramila kula lan panjenengan niku wong Jawa niku aslinipun ngilmu Jawa niku ayat oyate ngilmu Jawa, ayat oyate ngilmu Jawa, ayat sangka Arab
nlolor nyang Jawa dadi ngilmu sing digawa para wali. Di kondangan. Nah awake dhewe usume kondangan wonten mriki kan kirim donga niku sedekah. Dadi sedekah niki ganjarane ya iso teka wong mati. Apa iya? Wong ning kuburan wis bar ya bar. Wis pedhot wong mati wis gak iso, wong urip gak iso. Wong mati iki ya wis mati, ora usah kirimi donga. Pramila eneng wong tuwane dhewe gur dihuruki tinggal mulih tanduri serapah. Aja sembrono. Kapan eneng wong serapah niku telo singkong niku lho. Kapan kok ana wong tuane wis ninggal tek ora didongakne utawa ora secara syariat nek awake dhewe lak nyekar. Niku nyekar yo ning dalil ning Kanjeng Nabi nggawa papah kurma niku mangeling-eling ora iso ayem. Pun mangeling-eling ora iso ayem. Wis mbok jare ngibadah kaya ngopo lak entuk elek-elek saka tangga teparo. Gak mulya pokoke. Uripe iki selalu banyak fitnah. Niki emang eling-eling mengke rasa nuding nih mang titeni mawon. Anak kok gak gelem ndongake wong tuwa khususipun niku mengke uripe niku lak ya ngono. Ora iso ayem. Lah ngopo lemah bagiane wong sing ketinggalane wong tuwa gelem ngenggoni gur kon ndongakne ra patek gelem. Niku kula lan panjenengan ngatos-ngatos pramila sampai Kanjeng Nabi dawuh supaya awake dhewe gelem sedekah ganjarane dikekne tiyang kapundhut. Lha apa ya teka sing nekake sapa? Malaikat. Lah buktine contone mawon ngeten. Jenengan tulis WA, nggih to? Nulis WA niku jenengan kirimke nyang grup. Sing nekake WA-ne grup teng grup sinten? Sinyal to? Sinyal karo paketan to? Eneng sinyale ya eneng paketane. Lah sing nekake ya panjenengan foto. Kula jenengan lak wau moto kula tek nenten. Terus jenengan kan tulis pengajian guys, ngono ta kamu. Terus mbok engko tak bagi Kang, tenang wae sik Kang. Lah ngono to, terus mbok kirimke to, teko to. Sing nekake sapa? Sinyal. Lah awake dhewe donga sing nekake sapa? Malaikat. Niku pun bukti nyata kok. Gusti Allah ini pun paling gambaran teko sing nekake malaikat. Ora ketok ning ana. Niku bukti nyata awake dhewe kirim donga. Lho donga dikirimke awake dhewe ora entuk, ijek ngono neh. Contoh mawon sedekah utawa bacaan Fatihah, Yasin, tahlil dikirimke. Lah wis mbok kirimke kok ya ora bagian. Kuwi lak penemune wong sing bodho. Nek wong sing pinter ngerti dunung niki. Awake dhewe mang kas moto jeglek dipoto, kula dipoto, terus tak kirimke nyang grup. Sak grup niku isine wong 50. Wong 50 iki kabeh keduman gambar padha kabeh. Gambar siji tak kirimke 50 sing nyemplung grup padha entuk gambar. Lah gambar sing tak kirimke nggon aku ya ora ilang. Niku pun gambaran Fatihah, sedekah, bacaan Al-Qur'an dikirimke wong pira wae iso tekan ning awake dhewe sing dikirimke ora kok terus awake dhewe gak kebagian ijek utuh. Rodok masuk akal mboten? Nah dadi gen rodok paham. Dipeh dikirimke terus entek kuwi lak hitungan matematika. Duwe siji dikeke siji entek. Nenek duwe siji dikeke wong 50 malah ijek utuh. Gambare jenengan niku lho ten HP. Niku kirim donga. Pramila awake dhewe niku kudu eling karo sing gawe urip. Awake dhewe bakal mati, awake dhewe nek wis mati sing diarep-arep donga. Pramila ten mriki ayo le eling mati. Ya le bakal mati. Ling eling sira manungsa sing main iki kuwi karo bas kuwi meneng. Oh lak penak ya iso ora lho kowe kuwi aku tak ngombe lah kok malah ngeti aku ora wis gujur gak iso
La ilaha illallah. Lho, nggih, ya wong mati niku butuh dikirimi donga. Sampai para wali tetembungan ruwahan niku sangka tembung ruh gen kelingan marang sesepuh awake dhewe. Ngilmune Jawa niku ora lepas sangka ngilmu agama. Nek wonten tetembungan ayat oyate ngilmu Jawa. Napa mawon sing kelampah enten tanah Jawa niku mengku kaweruh ngilingke marang awake dhewe. Kula bahas setunggalan setunggal. Nomor 1, awake dhewe nek ngendelok utawa ngerti nalika eneng wong mati arep digawa nyang sarean. Kae enten mriki biasane tesih nek mriki nek eneng wong mati jek nggo payung ngono kae. Iya piye? Rungokne, mriki nek eneng wong mati jek nggawa payung. Nah, ngono ya. Iki nek enten wong mati niku jek sing urip nggawa payung dadak ngono. Masih bener Pak D jek nggawa maksude. Ngarep dhewe sawur, nggih napa mboten? Tak jlentrehne sak kondangane engko gen gamblang. Nomor ngarep dhewe sawur, bar niku napa? Tombak ules, bar tombak ules payung, suang-suang mang dupa. Dupa niku saka tembung bukur niku sing diobong. Terus wis pertama nalika wong arep diangkatke biasane wong wedok-wedok kae nggawa kreweng apa amohe apa kae? Apa? Sing digebuk kae apa? Kendi. Kan eneng sing digebuk kendi. Arep mangkat kae lho. Kreweng amoh apa jenenge kuali amoh? Oh gak nglakoni. Gak enek. Berarti terus asline tak jlentrehake sik. Nek enek wong arep mangkat di jenazah kae mangkat, biasane wong iku nggawa tetembungan kuali amoh. Niku pun gambaran nek jenengan kendi napa niku wau. Kuali amoh. Maune kuali niku asale saka lemah dibentuk wujud dadi kuali. Lah keneng digi godhog, keneng digi masak, keneng digi apa-apa. Ning suwe dienggokke sidane rusak. Asa wis rusak, nek wis rusak wong lemah bakal kuali saka lemah bakal balik nyang lemah meneh. Pramila digebukke pure kowe kendi utawa kuali, kowe iki dhisik saka lemah wis dibentuk apik, wis kowe dhisik kanggo manfaat akeh. Ning iki awakmu rusak, awakmu iki wis rusak, wis bolong, wis betet, wis pencah. Pramila kowe kudu balik nyang lemah meneh piyu. Niku ngelingke awake dhewe sangka Gusti Allah bakal balik nyang Gusti Allah. Nomor 2, kadang ene sing nyapu barang disaponi. Ngono ku ya sing wong gak patek paham ngono ya nyalahno. Kadang mengke ngaten, kadang ya ngono kuwi kok kae disapu niku namung tembung sanepan. Sing disapu niku biasane dalan utawa papan gen resik. Pangajapan nyuwune leh sowan marang ngersane Gusti Allah pinaringono dalan ingkang padhang, dalan ingkang resik sing sehingga anggenipun sowan katampi wonten ngersanipun Gusti Allah. Wonten mriku enten sing jenenge dupa, sing diobong niku naminipun bukur, asline wong Jawa nyebute gondo arum. Niku diobong ambune wangi, asline sing pokok kayu garu. Ning wong Jawa kok arep tuku kayu garu saka ngendi? Duwite sapa? Pramila wong Jawa duwe gondo arum sing disebutke menyan. Kateges gondo arum. Lah wong Jawa para wali kurange apa? Arep mbok owah-owah, arep gawe dhewe. Sing para wali lho, Sunan Kalijaga sak kanca duwe tembung kaweruh ngilmu, tembung sanepan iso digawa wong sak Jawa kabeh. Iso dinut wong sak Jawa kabeh. Lah kowe arep gawe apa? Wong sak RT ora anut kowe kok arep neka-neka. Lah wong bojowe ora anut jenengan kok arep neka. Oh arep panutan.
bojone we ora manut karo sing lanang kok sing lanang arep kakian tembung kan nggo panutan gitu. Wong lanange biasane wedi karo wong wedok apa wong wedok wedi karo wong lanang? Nggih. Sik niki tak jauh-jauhne tak jlentrehke sik. Engko nek wis ya engko pokoke mburi ya sing penting betah linggoh. Joke dikoki neh. Nggur banyu putih apa kopi. Nah, wonten mriku terus eneng payung niku wau tombak ules niku wau gaman gawa iman sing dibungkus eneng atine kanthi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Eneng kono eneng payung mbok goleki dawuhe ora ana niku ngilmu sing mengku kaweruh kanggo pemikiran awake dhewe isone Islam nyemplung ning tanah Jawa. Kuwi jenenge adatun kebiasaan dilakoni kebiasaan dilakoni engko nek wis dilakoni gen mengku ngilmu kaya to payung kuwi mau. Payung niku diblegrokke nek panas ora kepanasan, nek udan ora kodanan. Niku mesti ditemplekke ning bandoso utawa terbelok. Manggone ya ora ngarep dhewe ya ora mburi dhewe. Niku gambaran anak putune padha eneng mburi, payunge ditemplekke. Payung niku umpama muni wong tembung sanepan anak putu. Senajan bapakmu iku lho wis ora ana. Bapakmu iku wis sowan karo sing kuwasa, kowe anak putu tetep dadi payung kaya aku yang tansah ngayomi, kang tansah mayungi marang wong tuwa senajan wong tuwa wis ora ana. Pramila kowe anak putu senajan bapakmu iku wis ora ana, tetep ayomono. Wong Jawa duwe tembung mendem jero mikul dhuwur, ora kaya wong masyarakat banyu dono. Mbahe wis mati malah diutik-utik. Iki gara-gara ya mbahe dhisik lha nek mbahe iki duwe warisan ndang bener ya ora dadi kaya ngene iki. Malahan sing disalahke malah mbahe sing wis mati. Mayu ngono ngayom ngono. Lah mayungi ngayomi kanthi donga. Engko mburi manggone. Terus bar niku wonten ngarep enten sing jenenge sawur. Wong Jawa niku mboten ngawur, para wali niku mboten ngawur. Sing ngawur ki gur awake dhewe kurangi kaweruh, cubluking kaweruh, ngerti perkara gak gelem angen-angen sing sehingga cangkeme ngawur. Sewu kula rada kasar. Sebab kula mboten kepengin Islam padha Islam ngelek-ngelek, opeh kondangan jarine njaluki nyang setan. Nek ngerti meneh setan malah ngono jarene musyrik, ngono bait masuk ben neraka. Lah tek kaya suci-suci yo. Ngajine ning endi? Gurune sapa? Eneng pondok ngendi? Guru nasape sapa? Biasane wong ngono kuwi ora duwe. Biasane wong niku ngertine agama wis anyak tuwa, dadi pangkat dan untuk derajat, dadi guru, ngono wis kaya iya. Niku ning daerah mriko, ning daerah mriki yo mbah. Nah niki lho. Daerah mriko pun mang tangkleti wis gak wani. Wong sing arep nyalahno siji lan sijine mang tangkleti. Pondokmu ning ndi? Gurumu sapa? Guru-gurumu sapa? Nasabe gurumu sapa? Lak ra duwe, jare leh maca. Paling ngaji akad pagi seminggu pisan. Alah. Seminggu pisan ngrungokne maca kitab rapate iso. Sing diwaca gur Al-Qur'an niku maneh plendak-plendut tajwid rapate iso, makhraj rapate iso. Sing diwaca basa Indonesiane, guayane. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman, yang tidak beriman tidak. Hai. Alah. Lah kok menake kaya ngono. Lah mbok manani? Bismillahi kelawan nyebut asma Allah, ora asmane. Asma berarti sebutan Allah. Ar-Rahmani kang Maha Welas, Ar-Rahim kang Maha Asih. Isih dijlentrehke meneh. Kene ngopo kok bismi ora bisma, ora bismu? Sebab eneng huruf ismun, kalimah ismun sing kepanjangan huruf ba jenenge huruf jer, ngejarake kalimah isim. Pramila bismi diwaca jer sebab kepanjangan huruf jer, rupane ba ngamale ngejarake kalimah isim, alamate kasrah sebab isim mufrad. Ora paham, mang tangkleti takmir jenengan sing kemaki-kemaki lara roh. Yun sewu.
awake dhewe kadang duwe ilmu agama sethithik niku wae napa kaya iya niki penyakite awake dhewe wong Islam. Niki kula bacutke sawur niku wau engko malah teko endi-endi iso rumangsa-rumangsane lak enak kepenak. Lha apa nek wis go serban kondang? Apa nek wis go jas maju panggung kondang? Apa nek wis diceluk ustaz kiai kondang? Kuwi gur sandangan, balike nyang amal perbuatan. Lah mila salat barang niku lak engko siapne lagune. Engko lagune campursari. Tak jrenjreke Jawa sih Mas. Nek Jawa biasanya jarang ning tetep tak kei engko siapno. Engko ora iso Mas. Sawur niku wong Jawa, para wali jenenge niku asma kinarya, japa sawarun. Niku basa Arab maknane gambar. Hadza sawarun, kuwi gambar. Pramila wonten gambaran sing jenenge sawur niku namung gambarke. Nek sing jenenge sawur ning arep dhewe mesti isine beras, kuning, kembang, duit, terus apa neh? Wis niku namung gambaran. Sawur niku dibuat disawurke. Wong ki nek wis mati ngarep dhewe manggone sawur. Ilinga wong sing padha ngetutke jenazah, ilinga wong masyarakat, ilinga sekabehane. Awake dhewe niku bakal kaya mati kaya iki, sing awake dhewe diring sing ditutke iki. Elingono eneng ngarep dhewe sawur disawurke, wonten mriku dhuwit isine. Kembang karo beras kuning. Wonten mriku dhuwit gambaran bondo donya. Bondo donya kaya ngapa diguwaki yur gambarane dhuwit. Bondo donya diguwak napa eneng wong mati dadak digendongke sak giebong dhuwit. Ora eneng. Bondo donya sing nemu anak putu gak gawa. Wonten mriku werna-wernaning panganan beras kuning. Lah kok dikeki degan ora gelem. Kakung uripa ya kong tak kei kopi ora gelem. Kakung tak kei sosis ora gelem. Kakung iki eneng sop ora gelem. Werna-wernaning panganan guak wis ora kanggo. Bondo donya kaya diguak ora kanggo. Lah sing keri dhewe kembang niku indah, werna harum enak, berarti enak-enake donya. Bojo ayu tinggal, montor apik tinggal, spring bed tinggal, rondo tinggal. Niku pun gambaran, gur awake dhewe kene iki gak tekan arep mikir para wali. Ngono kadang ya kemaki mulane nyun sewu. Nek jenengan gak gunake ABC kados kulan panjenengan sing gunake Jawa utawa gunake ilmu agama sing tidak lepas dari Jawa iku ragu rangger-rangger niku mengko kaweruh ngilmu kabeh asa wis teko kuburan plek dikubur rampung biasanya dikawani teko apa kendi bar kendi apa neh degan ya degan bar degan apa neh maisan loro to kae apa nek sing digawani siji ora, pomo degan iki diganti semangka ngono piye? Lah lumayan lho, Pak. Apa diganti apa ngono? Melon. Wah lumayan. Anu Kang, iki engko degane diganti melon wae. Engko nek bar ngubur lak kringeten, rekoso engko dipangan bareng. Mboten. Tetep degan, tetep kendi, maisan tetep loro. Sebab kuwi ngilmu. Nek wis dihuruki plek gambarane talqin. Wong mati ora ditalkin lho ora iso. Nyun sewu kadang dadi pemerintah desa sing ngopeni wong jenazah-jenazah ngono kuwi ngilmune agama ya kudu mapan enak kepenak. Menalkin ra iso. Ndongake wedok kok Allah maghfirlahu warhamhu wa'fu anhu. Asa agek muni sampeyan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah arep dielingno ya piye ora dielingno ya piye. Nek gak gelem sinau asline awake dhewe iki ya gur kemakine tok nek digagas ngono ora patek jegos ning kemaki karepe kon manggon ngarep kudu kok ning ngarep nek gak dikok ning ngarep nesu kaya takmir ngono saiki model ayo ngono kuwi
awake dhewe masyarakat awake kan wong gledhek iya to wong matun wong ngedos karepe ning kene ning pejabat dek guru apa-apa didadekke takmir perlune awake dhewe iki nguwongni wong jane yo roh nek kuwi ilmu agama rung patio ning gak iso rumangsa rumangsani apa-apa malah takmir nek usul kudu digugu nek ra digugu nesu kudu ngimami nek ra ngimami nesu wadan dhewe komat dhewe ngimami dhewe sebab renengkan sewu niki kula enggok kiriyen teng takmir nyun sewu lho nggih masjid sepi aja nyalahke masyarakat dadi pengarep niku lho nyun sewu niki takmir niku tujuane aku ya takmir dadi aku wani muni lho masjid jenengan ten kampung-kampung sepi aja nyalahne masyarakat swambate lho piye wong dijak ngibadah yang salat ora gelem golek nyatine dhewe lha wis dadi takmir kaku kok kancane agek nyang masjid pisane rek dindingarenke lha ngono model-modele ndingaren yang masjid wingke ngono asa ora nyang masjid jare wong-wonge dijak sing ngongel iki teku-teku sing kaya ngono kuwi yen sewu aku rada ngamuk aku sebab sepi masjid aja nyalahke masyarakat jane kepengin pun mang metu mlebu teng masyarakat jane aku ya kepengin dhewe sinau yang masjid pomo bar magrib sedherek-sedherek ya gelem lah ning piye wong takmire wis cangkeme kaya ngono tepane to de wong aku ki ya wis to de karepku aku ndek iki ya magriban yang masjid ngono ya aku wis mulih jare didengarenke aku ya mesti sanisin ora mangkat arep mboyak ora salat yang masjid ya ora paten lho masyarakate malah kaya ngono sehingga gak gelem nyang masjid ngatos-atos dadi takmir aja peh derajat aja peh pangkat rumangsane niki ngatos-atos awake dhewe gayane kaya ya dimami kancane suwasa wis dimami wis ngerti nek dimami balik emoh niki lak delok tiang-tiang ngoten niku agama ki dienggo apa agama niku awake dhewe gen dadi mulya kuwi urung semalah sepele masalah takmir neh wis Jumatan lumpuk infak lumpuk ora gelem laporan masa ditekoke duwite gawe bendahara sidane dijileh takmir entek dadi tekoke ilang lah model lah awake dhewe arep infak nang masjid piye arep infak yo mikir alah paling dimplok takmirin aku ya wegah lho wegah ngatos-atos lho panjenengan rungokne sing takmir kuwi aja kemaki justru orang yang di depan masjid malah renggono ayo kang kowe genten adano kowe kang imam mono aku rung iso Pak wis kabeh ya rung iso aku ya pernah ngimami sak iso-iso aku saiki genten kowe yo aku warai sik yo pokoke kowe kudu iso ayo tak warai dadi ki wong takmir ki malah manggon buri ning nurung masyarakat ora kok malah ngenyek-ngelek kon yang macam mbok ngoni dhewe ya. Dadi para takmir ingkang kaku monggo mengke masjid dipanggeni kiyambak nggih. Sak bendaharane, sak anggotane, monggo. Mang ramekke dhewe mriku. Teng saya. Lu ngatos-atos niki kula enggokke riyen niki. Yen saya kadang niku napa awake dhewe iki lho gur kemaki tok. Nek didadike takmir iku ya ya. Nek musyawarah kudu gugu. Udah ngeten. Asa gak dienggo nesu, mutung. Takmir karepe njaluk terus. Dikei 3 tahun wegah, njaluk 5 tahun. Malah takmir sok ben tak wariske nyang anakku jarene. Ne model kene lho. Nyun sewu niki. Nyun sewu para takmir niku aja nyalahke masyarakat ibu-ibu niki yo pengen ngaji. Dadi ndukung ayo Bu ngaji Bu ayo Bu salat jamaah lah enak kepenak lha ora kok kuwakune wirae Ramadan on balekne wau teng sawur niku wau iki lho enggokne sawur gambaran kan pun gak kanggo duit gak kanggo pangan enake panganan indah donya diguwak ditinggal wonten mriku enten kendi degan karo maesan loro niku tembung sanepan kangge napa kangge nalkin
Nek jenengan talkin niku lak ngoten. Oh panjenenganipun simbah driya sak menika panjenengan pindah saking alam donya teng alam kubur lan mangertosa ten alam kubur menika nggih nyata wontenipun swarga neraka siksa kubur nggih nyata wontenipun syafaat nggih nyata wontenipun mangertosa sak mangke panjenengan bakal kadugiran malaikat kalih nggih menika malaikat munkar lan nakir panjenengan pun redeg ampun gumeter sak yektosipun malaikat kalih punika sami kalih panjenengan sami-sami makhluk Gusti Allah lan nalika mangke badhe tanglet jenengan man robuka sinten pangeran ira sapa nabi ira apa agama ira ngendi kiblat ira endi imam ira sapa sedulur-sedulur sira jawaban kanthi fasih kanthi sahih aja ndredeg aja gumeter aja deg-degan fa insyaallah kowe bakal dadi papan panggonan kasuwargan iku lak ditalkin bajute ijek akeh wong kene ya ora paham lah sing mudine ora iso basa Arab kok nalkin piye Ndonga niki nabi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya krono tok. Niku kelemahane awake dhewe gak iso rumangsa-rumangsani. Wonten mriku degan. He si mayit degan, aja deg-degan sira mayit nyemplung nang alam kubur. Kendi teken ana perkara sing gedhi mayit yaiku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah jenenge maesan loro perkara muhsinun perkara sing bagus loro syahadat siji asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah pramila ditancepke loro kuwi eneng karepe nek wis bar rampung eneng nyawuk lemah diuncalke ngoten nika mriki nggih gitu niko adat apa syariat arep jawab nek kleru nek ora jawab yo piye nek wis dikubur niko jenengan nguncalke lemah napa langsung ngaleh nguncalke lemah nggih mbok ping 3 apa ping pisan ping 3 lha iku adate wong Jawa apa syariat agama aja yae ngono lho hukum kok yae iki biasane kok kene jarene ngono jarene Ustaz Kemet ngono iku lho wis kocur tenan iki adat apa syariat syariat lho nggih nomor 1 mengke buka kitab wonten mriku azkar kitab azkar niku mengke enten lajeng nek mboten kitab durusul fikih juz 4 lho nek ngaji ki roh dalile nek ora ngaji ya kemaki-kemaki kaya sing takmir kono-kono niku nek kene gak eneng sing kono-kono niku ngoten asline niku syariat Bu dawuh saking langsung Kanjeng Nabi nomor 1 dicekel minha kholaq kowe iso japane ora lah piye berarti gak dijapani niki mengke enten gen sinuman utawa Pak RT niku mengke diusulne nek ora ya nggawa duwite dhewe gawe MMT ukurane rada cilik wae dungane nguncalke lemah ngono dikone kuburan blek kok telu apa papat ngono pojok-pojokan sing tulisane jelas nomor 1 minha khalaqnakum nomor 2 wa fiha nu'idukum nomor 3 wa minha nukhrijukum tarotan ukhra niku awake dhewe mengko ngerti jopone ning tulisen nggo basa Indonesia minha ngono nek mbok tulis Arab wonten mriki mengke tiyang Banyudana ora iso maca jelenane agek arep mlebu lawang kuburan ditulisi assalamualaikum ya ahlat diyar utawa alal kubur minal muslimin wal muslimat fa insyaallahu lahikum bikum ditancepke plek engko eneng kono tancepke sing bacaan telu iku mau carane syariat ki ngono nek kon ngapalke ora iso gumun ki ya wong wedok ngono kuwi nek kon ngapalke donga ora pati nek ijek model sak mene-mene ki rada enom-enom ngono kuwi nek kon nyetel dangdut ngono tangan di atas 1 2 3 ngono kae ya apal iki 4 5
5, 6, 7, 8. Geleng kepala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pinggul digoyang. 1, 2. Ngono ya apal iki. Kon ndonga ping 3 ya ana ora apal. Eling-eling. Kene yo diusum senam ngono kuwi. Lah bojomu pegawe apa? Kowe iki jane ra butuh senam. Nek kowe iki esuk cekat-ceket nyambut gawe ndang apa gawehane, ora sah butuh senam sehat. Lah ora tangi jenggelek mripate HP. Sing lanang lho ngedos plelak-plelek, sing wedok iya nyanti yo senam. Gayamu ora mesakne wong lanang. Delok wong lanang nganti ireng-ireng kabeh kaya ngono. Kowe iki ora mikir sedidik-sedidik ngono. Leng pake weneng kono mangkuli, ngedos nek mangkuli puari. Iya sing wedok jam 4 kae, tangan di atas. 1, 2. Lah ya Pak, awake dhewe nandang gering nganti parane nek kaya ngene. Asline dirasa-rasake ya ngono Pak. Nek arep diloroi salah tompo, nek ora diloroi kok kadang gawe keloro ya Pak tenan. Mulane delok sing apa eneng wong lanang nek glowing ngono ora eneng. Iki saking mikir wong wedok-wedok sing polahe rapati ngono kuwi mah. Nek senam ning nggon gedung ning ngopo nyelehek mesane wong lanang-lanang. Wong lanang-lanang iki lho wis duwe bojo kaya ngopo nek ijek nek ngerti wong ayu ijek pengin rungokno. Kowe iki kaya ngono kok gayamu duandan mleher bringisan. Asa wis bringisan dipoto. Aku tak tekok, demang sing udah status foto meng sapa? Nang nggon foto dipoto plek ngono ke. Terus niatmu apa? Niatmu apa? Dia ngerti wong liya. Mbok pamerno. Padahal kowe wis duwe anak, wis duwe bojo. Lah kowe iki malah dandan sing ayu gemati nyang bojo. Kuwi luwih utama tinimbang selfie dandan mbok pamerke nyang tangga. Terus rumangsamu nek wis didelok ayu kondang. Lah nek sing ndelok kanca-kancamu wedok to gak apa-apa. Lah nek sing ndelok kanca-kanca lanang tangga, sing ndelok Pak RT. Lah ngono nek Pak RT nganti ngerti make Dewi selfiean ya. Pak RT yo mesti. Iya make Dewi iki malah ayu meneh. Wingo perkara sepele. Pak RT ya wis duwe garwa, wis duwe putra, make Dewi ya wis duwe garwa, duwe putra. Ning sembronone make Dewi pasang foto sak enggon. Sidane Pak RT wong ngerti wong ayo. Cie-cie. Ngatos-atos lho niki. Sidane napa niku wong lanang, pramila sawurai niku wau. Pun awake dhewe Pak, langkung-langkung wong sing senam-senam niku lah biasane sing senam iki biasane nggawa napa baju dawa apa. Akeh-akeh wong senam niku nggawane rodok singset minal mbethetheti wal montoki. Ya ora. Lah saiki Pak awake dhewe bener arep dolan rono, arep mangkat, ngerti wong senam. Kira-kira bacut dolan apa ndelok? Ndelok wis sak rungokno Bu. Rungokno. Iki engko wong lanang kuwi nek wis ndelok polahe wong wedok, engko mesti yo ndelok plek. Biyo. Lae. Ijek ditambahi. Lho niku lho. Niku mengke nek wis anyak hubungane lewat HP, pramila agamane mengko nek gak kuat, awake dhewe tangga karo tangga bubrah rebutan bojo. Kene ya nang model ngono kuwi. Tutuk-tutukno we. Kudungan bingisan blenger gur mbok pamerke.
jenengan pamer dandan ayu arep pengajian. Jelas sing ngene ngarep aku ngerti kowe ayu blenger. Lah nek aku nanti jatuh cinta nyang kowe gelem tanggung jawab. Lah iya. Awe gelem tanggung jawab. Sembrono wong ki biasa wae pramila bojo kula niku anggere nyanti-nyanti stok nyediani kudungan blusukan. Bu, mangkat siapa blusuk? Ono. Nek ora kowe nih betirene sampai dibros kene dingene suwen wong ngawur bojone wis nyuprus ngosawur tanggane iya ngidap-ngidapi wong wedok rungokne nyang bojo iki gemati ora Bu nyang wong wedok gemati ora gemati tau diamuk tahu kadang iya ngono jenengan karo tangga niku basa napa mboten tangga jenengan nek nyang Pak D Larmin Pak D Larto nggo De pinarak De teng pundi De basane nyang tangga we mlipire kaya ngono padahal tangga ki ora tau ngekeki sangune anake dhewe ora tau ngekeki apa-apane dhewe butuh ya ora tau ngekeki utang we kadang ra dikeki ning bojone dhewe sing nyambut gawe samben dina keke bojone kanggo jajan anake kuwi we kadang ora basa apa nyang wong lanang nguyap nyang wong lanang mamah ngatos-atos Bu penak rondo apa penak di bojo banter penak rondo penak bojo nek wong lanang ora tate kowe wong lanang mesti rondo kok ngawur ae yo penak wong lanang penak di bojo apa rondo di bojo pramila jenengan di bojo iku digemateni gemati esuk gemati pas sarapan sik Pak dadi wong wedok niku dadi ana apa dadi jejeke pikire wong lanang iso gawe jejeke pikire wong lanang popo gawean awor nyang pemenyang sawah niki sawah mbok sawah napa mboten sawah apa toko sawah mamane ndalah tandur orang patek urip mamane ngono ya dikeki semangat lah malah nandur apa patek urip bilang kene to Pak wong ya sing penting diopeni ngoprayo ning liyane kuwi jeneng iki gawe semangate wong lanang ora sing lanang mbek wedok mangkat nyang sawah sing lanang ning ngarep malah tandurane wong elek kaya ngene randang urip-urip salahe wong kadene ngweyel dhisik kon marokne ra gelem masane malah wongel kaya ngene malah diuneni pramila wong lanang niku mati sik tinimbang wong wedok niku nyun sewu kadang pramila kebanyakan kan rondo saiki mulane eling-eling ku nek gak percaya kowe iki pisan-pisan ki awura rondo jagungan sekesuk ngono TKO Ding ngono kuwi asine penak rondo apa penak ndi bojone Ding nah aku nuduh aku sak aku iki rondo wis 3 tahun iki no penak ndi bojo tenan yo aku nu getune yo dhisik lah tak sia-sia jaman semono aku kelingane tak sentaki ngono kadang saiki aku yang sawah dhewe apa-apa dhewe dhisik ngono yo digoncengke aku jek kelingane yo lak keloro-loro lah wong awurmu awur wong senam wae kaya yak-yako lah awur wong di derajat pangkat lha kowe arep nututi ya mesakne bojomu lang bojo nyang sawah glidhik 80.000 sedina nganti ngethiyu kok urung tuku skincaremu bengesmu jajane anakmu wardahmu wong wedok iki kaken ragat ngono iki dibantah pengen ayu ya ragat ijek ngono wong ki nek wis ayu rasa diragati ya ayu ngene dadak diragati berarti ya elek sepeda motor iku nek diragati berarti rusak apa apik lah iya nek wis gak ragat berarti apik berarti nek wong wedok butuh ragat berarti wong wedok elek niku nyen sewu jane ya karepe ngono Mas rene ya piye
Nah niki lah awake dhewe ten mriki kula balekke teng Jawa wau. Dadi apa penemune para wali niku ndadekke ngilmu ora gerang-gerangger. Lah supaya awake dhewe niku pikantuk kamulyan pramila sinau ngilmu agama engko gen ayem tentrem ora gampang kepencut bojone tangga. Eling-eling Mas, eling-eling iki kok jenengan wis duwe bojo kok eneng rondo utawa wong wis duwe bojo kok ijek seneng jenengan kepengin cedak jenengan sing jenengan malah jatuh cinta niku wong wedok sing wis duwe bojo utawa rondo ning jenengan wis duwe bojo wis duwe anak kok ijek disenengi wong wedok sing wis omah-omah utawa ora omah-omah kuwi gur arep ngorot rungokno ngorot-ngoroti wong wedok kudu njaluk duit wae titenono lak ngrogoti halah lah wong gur gaweanemu ngedos e karep selingkuh pedhot kudungmu halah wong sing selae karo polsek wirawani kok sing Pak Polisi wirawani golek bojone kok lah sing kowe halah lah wong arit bendina karepane golek bojone gayamu ya Allah nyen sewu niki awake dhewe dadi niki dadi awake dhewe niku wau kula nyen sewu dadi awake dhewe wong lanang niku wau nek kadang ning wong wedok kaya seneng kali jenengan wong omah-omah berarti wong wedok niku prinsipe gur wong arep ngorot-ngorot gur arep njaluk bondo dunyane tok entek Mas entek sapi kadol wedhus kadol sepedamu lho mbok gadekno iki pramila nyen sewu wedok sing wis dibojo diopeni sing becik sing lanang ya semono uga sing rondo ngarep-ngarep ndang entuk jodoh ning ora bojone wong liya lho dadi urip mulai sayem ngilmu agama dadi supaya awake dhewe ngerti nek kirim donga ngerti nek donga teko niku nyinaoni ngilmu agama pramila para wali duwe tembang sing digawe tembung supaya awake dhewe mulya uripute baleni ora tak ya. Kondangan niku saka tembung sodakowan wong Jawa ngarani wilujengan utawa slametan pramila tembunge slametan slamet sing dikirimi donga lan slamet sing kirim donga pramila wonten mriko naminipun diujubna utawa diekrarna nika intine donga contoh mengke mang semak sing digawe utawa sing kirim donga Bapa Patmo contoh mawon wonten mriki sing sepuh biasanya sing ujubne sing sepuh to nika sing sepuh wis anyak mlumpuk kabeh dikai sego sak lawohe gedang sak andahane sing bae sing ujubne teko nuwun monggo Mbah pinara agek dilenggah pinara Mbah anu niku kopine unjuk riyin Mbah mboten napa-napa damel anget-anget ya Nduk ngapunten Mbah nyuwun mangikrarke niki ajeng ruwahan kirim leluhur mamane niku pertama sing sepuh niku ngujubne utawa ngikrarke tata kramane wong tuwa jaman dhisik niku wis ketata ngene Mbah Patmo sing digawe niki pertama plek age arep muni nuwun kalilanono kawula matur dumateng para bapak-bapak dalasan ibu-ibu sedaya ingkang sampun katuran lelenggan wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Patmo sak keluarga bilih panjenengan dalasan kula dipun suni berkapan donga ugi nyekseni anggenipun ngawontenaken wilujengan jangkep utawi sodakuan punika hajatipun kentun donga dumateng sedaya leluhur ahli waris keluarganipun Bapa Patmo ingkang sampun sumaris salebetipun kubur mugi tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun nggih
Dene wontenipun dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 Windu sekawan wuku 3 dasa kapethek wonten ing dinten Kemis Pahing wulan Ruwah. Punika dipun luhuraken dipun bekteni kangge nyintun sedaya leluhur ingkang sampun sumari salebetipun kubur. Leluhur saking keluarganipun Simbah Patmo ingkang sepuh anem kakung estri ageng alit ingkang kedawan sekalan boten kedawan sekar sedaya dipun kintun donga. Mugi-mugi anggenipun sumari salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Dene wontenipun sekul suci lembaran uduk sak prantosipun punika ngabekti ngluhuraken dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabat sekawan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ugi para tabiin serta wayah Rasul Gusti Hasan Husain. Sedaya dipun luhuraken dipun bekteni kanthi berkahipun Kanjeng Nabi sedaya leluhur ingkang sampun sumari salebetipun kubur mugi tansah kadhakuwut umatipun Kanjeng Nabi Muhammad salajengipun Gusti Allah tansah maringaken jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Gur nek wong Jawa niku ngilmune lak gur swara nyang swara ora iso ditulis. Dhisik wong Jawa ora paham agama sing saiki kaya-kaya sinau agama ya ora paham Jawa. Lah nek dhisik ya ngluhuraken Nabi Muhammad serta tabi-tabi Rasul wayah Rasul Gusti Hasan Husain ngono kae lho sing wong tuwek-tuwek kae. Ya aja mbok salahno. Aja mbok salahno. Lho wong tuwa ning tak bacutke sik mawon ku timbang gak rampung. Bar niku sekul wau kahormat dhateng Kanjeng Nabi sahabat sekawan wayah Rasul wayah niku napa putu Sayyid Hasan karo Sayyid Husain kanthi berkahipun sedaya leluhur didaku umatipun Kanjeng Nabi medun golong. Dene wontenipun golong sacupet punika ngabekti luhuraken dumateng sesepuh lami Nabi Adam sesepuh pini sepuh cikal bakal ingkang nyithak dukuh banyu dono sedaya dipun luhuraken dipun bekteni ugi dipun kentuni donga kanthi berkahipun mugi sedaya leluhur ingkang sampun sumari salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Donga nek katebihna neraka kalebetna swarga asahan engko nek dijelentrehke asahan ki piye nggih enten. Dene wontenipun asahan punika kangge ngesur bumi suci benggang ngesur niku ngesur bumi suci ingkang dipun sarai sedaya leluhur ahli waris keluarganipun Bapak Patmo sageta benggang jembar wiyar padang ugi luhuraken dumateng malaikat ingkang dados pendherekipun malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Nakir sedaya dipun luhuraken dipun bekteni kanthi berkahipun pandunganipun para malaikat sedaya leluhur ingkang sampun sumari salebetipun kubur tansah pinaringan jembar padang kuburipun katambahna ganjaranipun kasudosanipun katebihna nerakanipun kalebetna swarganipun niki serta sak ngajengipun. Dene wontenipun pisang ayu tangkep punika ngabekti luhuraken dumateng Siti Fatimah. Gak lepas saka agama Islam. Siti Fatimah ingkang dados pendherek estri keluarganipun Bapak Patmo kanthi berkahipun mugi Gusti tansah gampilake anggenipun pados sandang teduh sageta ngurakapi sak keluarganipun rinten sadalunipun boten wonten rubeda punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Donga kabeh ngluhuraken malih dumateng Baginda Khidir ingkang sampun dipun paringi nguasani toya lan wontenipun tumbasan peken punika ngabekti ngluhuraken dumateng Nabi Sulaiman ingkang Gusti ingkang nguasani ron lan tetukulan kajeng rencek godhong sak suwek kajeng sak ceklek sedaya ingkang damel prabot mirantos wilujengan kentun donga dumateng rohipun sedaya leluhur ingkang sampun sumari salebetipun kubur wonten klentak-klentunipun keluarganipun Bapak Patmo sak keluarga mugi Gusti tansah paring pangapuran saklajengipun keluarganipun tansah manggih kawilujengan keayeman manggih seger kewarasan gampil anggenipun pados sandang teduh rinten sadalunipun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa niki serta sak ngajengipun. Ngluhuraken malih dumateng Baginda Ilyas nek wong Jawa lah ngluhuraken malih dumateng Baginda Kilir ngono kae lho
sebab gak mbok dereng saged pramila aja mbok salahno. Baginda Ilyas ngono kae. Baginda Ilyas, Nabi Ilyas Gusti ingkang nguasani daratan ingkang dipun ambah keluarganipun Bapa Patmo sak keluarga ngalor ngidul ngetan ngulon ampun nyandung ampun nyrimpet sak wangsulipun Gusti tansah manggihaken keselamatan karahayon rinten sadalunipun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa niki serta sak ngajengipun dene wontenipun teblat sekawan teblat niku arah gangsal panter ingkang dipun trepi griya ingkang dados pepundhenipun Bapa Patmo sageta bakuh kukuh jenjem ayem sumilak sumikir godha rencananipun sumilak sumikir sambikalanipun saklajengipun Gusti tansah manggihaken keluarganipun manggih kawilujengan keayeman ketentreman manggih seger kewarasan dampil anggenipun padosan yang tedha rinten sadalunipun boten wonten rubida punapa-punapa niki serta sakngajengipun dene wontenipun sangkala ingkang mapan salebetipun pekarangan jawinipun pekarangan salebetipun tritis jawinipun tritis sangkala ingkang mapan wonten pundi papan kemawon serta wontenipun kutu-kutu walang ketogo sak lumahing bumi sak tungkeping langit sageta gesang wonten kodratipun kiambak-kiambak boten dadosaken sangkala dumateng keluarganipun Bapa Patmo saklajengipun Gusti tansah manggihaken keselamatan rinten sadalunipun boten wonten alangan setunggal punapa-punapa niki serta ngajengipun kanthi berkahipun wilujengan mugi punapa ingkang dados panyuwunipun Bapa Patmo sak keluarga tansah kaijabah dening sanipun Gusti pramila sedaya kula aturi ngamini Bismillahirrahmanirrahim menawi wong tuwa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma qabul slamet wa najatan mindal hisab ngono kae lho Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa ngafiyatan bil jasadi wa ziyadatan bil ilmi barokatan bi rezeki taubatan bal maut rahmatan indal maut makepiratan badal maut iku nek wong tuwa dungane gak patek fasih ning mandi lakone entuk nek saiki fasih ning kemaki ora mati bukti nyata nek anake dhewe 2 tahun medun rewel sing digoleki sapa wong tuwa mbah-mbah kon nyuwuk nggih to kon nyuwuk di pamane ning bocah cilik lain agek 6 sasi 7 sasi setahun kalau nangis terus kadang rewel sapa sing digoleki lha sidane sing teko diparani jare ora nggunakake Jawa kok gunak sing parani irkam irkam parani Pak Ustad ngapunten anak kula niku rewel jam 8 wau dereng meneng niku mun jam 11 parani sidane ngapunten nggih Pak kula nyuwun tulung saestu le Pak niki usese Pak mung diselkene kae lah wong njaluk tulung kok ya aku kan gak njaluk to wong njaluk tulung diselke ngono kae ning ustate iki walah kemaki gayane kaya ya ngono ae sajek nangis di pondok ini dintrok-entrok ngono kae dintrok-entrok dikarepe gen meneng lah irkam teko wong agek iso sethithik wae kemaki gayane peh diceluk ustad gayane kaya ya candak bathuke plek Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum delalah pas ngene-ngene rodok pas ngene-ngene kan didumuk bathuke lah mripate tidak sengaja ndelok iya gede jane ilang ora mandi la tak kudu sinatu wala nau iya mbok ya cek ayu iki arek lagu ma fis samawati wa ma fil ard gayane kaya ya ditinggal wis dinteni suwi landang-landang cek sidane irkam mulih nggih mboten beres niki sawangane ya gayane mulih sidane mboke ngomong walah nduk lah mbok diparani Mbah Pawira kono ngono barang kene ngono sing penting anak iki meneng sidane diparani Mbah Pawira ngapunten Mbah niki anak kula rewel wampun diparani Pak Ustad irkam nggih mboten mari Mbah Pawira ki mara
Mbah Pawira mara wis ndek manton nduk leh nangis mamane teko empun mbah niku wau teng mboke didamelke kopi mangunjuk riyen mbah iya nduk tak ombene sik ana nah iya bocah kok rewel kaya ngene yo ganteng ngene ya le ya wong tuwa wis gak duwe pikiran piye-piye madhepe ati karo Gusti Allah senajan ora fasih dongane ora arep kaya irkam kemakine tok gak mandi ning wong Jawa Mbah Pawira semelah-semelah kersaning Gusti Allah la qola wala quwata illa billah ngasadu ngalangi la ilaha illallah wa sayyidina Muhammad Rasulullah candak bathuke padha jane cup si jabang bayi kedadiane sangka banyu peli meneng sangka kersaning Gusti sirna perkara kang ana jiwa raga sirna kelawan takdire sing kuwasa la haula wala quwata illa billahil ngaliyil azim tangane dijaluk semprot niat ingsun gua olone si bocah sirna kersaning Gusti Allah disedot jempole jaluk neh disedot niat ingsun gua ala sangkalaning bocah sirna sangka kersaning Gusti Allah maku nyang ngarep diidoke niat gua ingsun sangkalaning bocah lakola wala quwata illa billah duh nglinting urung rampung bocah wis meneng lho sembrono aja ben masamu nek wis fasih terus teko Gusti Allah ngono ora delokan wong sing fasih-fasih ora patek ngajirane gur kemaki tok Allahu Akbar. Asa kon jak salat duha dungane kiambak mawon nggih. Ora apal. Kemakine tok asline. Ngono ya gak gelem ngakoni wong-wong ngono. Niku lho wong awake dhewe aja masalah sebab Gusti Allah ku ora mandang rupa, Gusti Allah ora mandang ustad kiai. Justru napa kadang sing disandang ustaz sing disandang kiai kadang kemaki gumedhe kula kok tapi sing jenengan nyambet damel ngarit teng sapin teng tegil gridik teng pabrik teng warung atine manembah ibadah dadi mulya jenengan niki nyun sewu dadi pramila nek gur sandangan niki dadi apa zaman saniki lha gur sandangane kaya kondang-kondang niki nyun sewu pramila Jawa niku wau aja sembrono tutuk kok kene pramila anak-anak nika nggih ngoten Bapak ajeng melok SH zaman dhisik anten SH ngoten nika Bapak ana pangsal menderek SH ora usah le sing penting ngaji temen lha kenging napa Pak suwen SH dadak gelut nek Bapak gak anyake kok omah kono lengeh-lengeh aku ya ngono tok dadi nyun sewu kadang bocah iku ya ngono niki kula sekedhik melih kula jelen jam 11 kula jelentrehke asline ilmu Jawa niki gak lepas angen-angen tonton niki wontenipun dinten 7 niki kula wangsuli melih wontenipun dinten 7 niku Ahad Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Setu niku dinane wong Islam Ahadun 1 Isnainun 2 Salasun 3 Robiun 4 Khomisun 5 Jam'atun tetep jam'atun kumpul sabetun maknane tetep ning eneng Indonesia Ahadun diganti minggu wong Islam gene sing protes ning asa sedekahan diprotes padune gak iso gak wani dek niku dinten 7 niku asing saking bahasa Arab Ahadun 1 Isnainun ditulis Senin Salasa ditulis Selasa Robiun maknane papat ditulis Rebu Khomisun maknane 5 ditulis Kemis Jam'atun maknane kumpul ditulis Jumat Sabetun maknane tetep ditulis Sabetu utawa Sabtu iku wis gawa bahasa Arab hitungane wong Jawa jenenge ngilmu falak riyen kula nate matur mungkin ngilmu faraid niku mungkin salah kula ngomong kula ralat mungkin nek enten sing krungu ngilmu petung niku asline ngilmu falak ngilmu petung contoh mawon wong Jawa jarene opo ngono kuwi gak eneng ngono kuwi kleru ngono kuwi salah awake dhewe wani nyendelke tanggalan awake dhewe duwe HP enten iki wis eneng tanggalane tahun 2020 2023 2040 wis eneng sangka ngendi iki nek ngertine niku asline ngilmu falak sing digawa para wali nek awake dhewe wong Jawa nyebute primbon asline niku dari bahasa Arab dari petung Arab nomor 1 awake dhewe wong Jawa nggawane tahun alif
Alif niku huruf hijaiyah jenenge abuge. Tahun alif Rebo Wage. Lah nek wis tahun alif, lah alif sudah bahasa Arab, huruf Arab. Nek wong Jawa mesti nggawa Hana Caraka Datasa Wala padha aja ya monggo tonga. Tapi wong Jawa malah nggawa tahun alif. Abuge tahun alif surane Rebo Wage. Lah nek wis ketemu surane, ketemu sekabehane, lho bodone sok kapan Mas? Wal, Sawal, Wal, Jiro. Rebone kan Rebo Wage, siji karo loro, Rebo Wage Kliwon, berarti bodone sok Rebo Kliwon. Mang delok tanggalan jenengan Rebo Kliwon lan tanggal abang mulane bodo. Tanggal siji ne. Nomor loro sok mben taune napa? Tahun Hak. Setahun kas niki wis dihitung setahun kas, taune hak juga huruf hijaiyah. Hatpon suro sok tanggal siji suro niku sing hitungan abuge ahadpon. Tanggal siji suro ahadpon pramila hatpon tahun hak surone ahadpon. Hatpon tahun hak surone ahadpon. Lah berarti sok ben bodone setahun kas kapan? Bar bodo iki bodone diitung Wal Jiro ahadpon Wage, berarti ahad Wage. Rong tahun kas bodone Wage. Iki ora gur tahun ora bodo tok posone Mas. Iki sok ben poso lak wis cedhak. Saiki nek posone tahun buri diitung taune hatpon. Lah nek poso Ramadan berarti don 6 ro. Mumet to Pak jenengan malahan. Mumet. Sawangane kaya Jawa ning agama. Oh sebab cubluke awake dhewe kok. Hatpon. Lah nek ahadpon ahad wong mau don 6 ro, Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Ahad don 6 ro, ahad pon Wage berarti nopo? Jumat Wage tahun buri posone, berarti awake dhewe malam sutuk malam Kamis wis anyak tarweh. Kaya niki somben abuge awake dhewe posone diitung abuge tahun alif Rebo Wage don 6 ro, Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin. Lah loro wong Wage abuge Rebo Wage Kliwon berarti Senin Kliwon. Lah ene sing gunake asopon. Asopon karo abuge. Asopon iku alif Selasapon, nek abuge alif Rebo Wage. Asline gur sewengi tok Selasapon Rebo Wage. Pramila somben niki hitungane asopon malam Minggu awake dhewe sanyak tarweh. Mang delok. Bar niku mengke 3 tahun kas jenenge tahun Jim, Jaah pon yaiku Jumat pon. Tahun nomor 3 yaiku Jumat pon. 3 tahun kas surone Jumat pon. 4 tahun kas jenenge taune napa? Daza, Saing, Selasa, Paing. 6 tahun kas mamane taune Dal Tugi. Tahun Dal surone Setu Legi. Bar niku mengke tahun meneh tahun Wawu, Wanen Won. Bal tahun Wawu mengke tahun tahun B Bamisgi. Keri dhewe Jim akhir Jaahge. Pramila dinten 7 pekenan gangsal sasine 12 taune 8. Setiap 8 tahun perputaran tahun. Pramila wani gawe tanggalan niku sebab napa? Wis duwe rumus Jawa. Nek awake dhewe wong sepuh-sepuh niku takoki paham kabeh. Nek sing nom-nom kuwi ala ora mudeng gur kemaki tok. Opo ngono kuwi Islami reneng. Lah kowe ora ngaji. Asline awake dhewe gur kaya kodhok ning jero bathok. Agek meneng masjid tok lho lah kaya ya mang metu. Awor sing pondok-pondok pesantren ngono kuwi. Mang metu para awor-awor kiai lak gak wani kemaki. Awake dhewe gek dadi takmir kok iya ngidap-ngidapi men. Ngidalah sangsaya piye? Ngidap-ngidapi men. Bismillah. Insyaallah mangke nek kepengin bahas Jawa ya ditambahi. Luweh-luweh ngoten niku nyewu. Kirim donga wis bar nyewu ngenten ki khol. Khol niku haulun niku wong Jawa ngarani ngekol. Niku asli tahunan. Haulun, haul akbar. Berarti napa? Wonten mriku tahunan pengajian akbar dalam rangka haul kirim donga tahunan. Pramila nek duwe mbah duwe wong tuwa nek wis bar nyewu ki ora kok bar ning setiap tahun dina geblake dieling-eling. Pramila arep goleki dina ya gampang. Nek arep goleki 40-an hitungane 5 sanga dina kapundhut. Nek arep goleki 100 hitungane 2. Nek arep goleki pendak hitungane 4 utawa dijikuk geblake. Nek digoleki nyewu sarmana 6 sinduro. Mumet jenengan.
Niki ora kok Jawa tek boten saking agama Islam, saking pintering para wali arep ngrubah gak iso, kembang setaman apa salah, gak Kanjeng Nabi nancepke papah kurma, buka hadis. Pramila mengke nek namung pengin dalil ngoten mawon mengke mang bareng kula worke bocah SD, SMP, SMK ten pondok mriku. Nek gur arep nyinaoni dalil. Saman saiki ora dalil ngene ora. Lah ngertimu gur kaya ngono tok. Kaya wong desa ngertine wedang iki gur kopi, teh, susu. Ya kaya awake dhewe cublek ilmu agama ngertine ya gur kuwi. Ora gelem metu, gak gelem para serawung, para alim, para ulama. Asa jak nyang Jakarta yang rupanya biru, kuning, abang, abang dek diombe apa kuwi? Padahal kuwi ya sirup enak. Ning ngertine wong iki gur teh kopi karo susu. Iki cubluk ya awake dhewe dalam keagamaan. Pramila nyun sewu. Wonten masyarakat kepengin napa mawon disinaoni. Insyaallah mungkin dadosake saya sedaya nipun kula meling kirim ruahan wonten mriki usahakan panjenengan tetap teng sarian, nek pun teng sarian mang damel bulanan. Setiap bulan jenengan teng sariane tiyang sepuh bismillah akan bawa keberkahan sedaya nipun. Mugi-mugi kanthi kirim doa ruahan, kanthi kondangan kula jlentrehne pentinge wong dikirimi donga niku nek ditutupne mboten enten telase sebab ngilmu agama kawula namung nderek memuji ndedonga sedaya arwah leluhur ahli waris kula panjenengan sampun sumaris salebetipun kubur tansah pinaringan rahmat maghfirah sanesipun Gusti Allah dipun papanaken wonten kasuwarganipun Gusti Allah salajengipun putra wayah ingkang tasih gesang ten alam bebrayan manggih kawilujengan keayeman ketentreman pikantuk keadaan ayem tentrem sehingga pikantuk keselamatan fi dini wa dunya wal akhirah amin amin ya rabbal alamin bisiri wa nuri bihaqil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi majidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin ya Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Allahumma ya Allah wa bi barakati fi hadhihi syahri Sya'ban ya Allah. Allahumma wa bi barakati fi hadhihi syahri Sya'ban wa bi haqqi fi hadhihi syahri Sya'ban wa bi karamati fi hadhihi syahri Sya'ban ya Allah. Urzuqna ya Allah umran tawilan fi ibadatik wa fi ridwanik wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina. Allahumma wa bi barakati fi hadhihi syahri Sya'ban ya Allah. Ikti kula hajatina wa yasir fi hajatina wa balik fi hajatina bijahi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'alna wa ahlina wa dzurriyyatina ya Allah minal muttaqin minas shalihin minal muqarramin minas salimin salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah. Sabit ala qulubina ya Allah fil iman wal islam wal ihsan anta ya razak. Urzuqna istiqomatan fi ibadatik urzuqna istiqomatan fi ibadatik. Rabbana dhallamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.